Ya. Mangga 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 elok tenan. Iki lho Nok, apa sesuk nek nom-nomane awake dhewe iki ora gelem sinau Jawa ngene iki terus awak dhewe anak putune awake dhewe do marani Mbak Hiromi ning Jepang ngono do njaluk sinau apa ora kewirangan ing atase budayane awake dhewe kok awake dhewe sinau karo wong manca mongko wong manca wae gelem sinau budayane awake dhewe kutut manggung apike kaya ngono sindenku semene iki ra eneng sing iso apa ya ora usah kuwatir piye jenenge generasi muda saiki mligine Gunung Kidul utawa Wonosari akeh banget sinden sing tunas-tunas sing calone uga iso kaya Mbak Hiromi percaya pokoke Gunung Kidul iki bisa